Ini jan tak bedheki jan. Aku duwe bedhekan. Wong sak kecamatan iki tak bedheki do rasa jawab kabeh. Wis belakang. pinter. Jawab ya. Bedhekane ngene. Ya. Jawab ya. Pencolot. Ya. Sikile papat. Apa ayo? Kodok. Salah. Itu iku. Waduh. Kandhane salah kok ngayal. Pencolot sikile papat iku kintal. Kintal karo kodok tak padha. Ya ora padha. Apa iso? Ngerti ana wong dodol suwike kodhok. Lem nek disebut jual suwike kintal. Ya mah. Lah iya ora gelem mulane ora padha. Oh, ya. Nah, tak bedheki nek ngono. Ya. Nah ya. Lompat kakinya 4. Apa? Apane? Kintal. Salah. Oh, salah. Salah. Sing bener lompat kakinya 4 kuwi kata. Iya. Pertanyaan gua kan bahasa Indonesia loh. Jawabannya bahasa Indonesia. Oh, no, jangan. Indonesia. Ini pertanyaan di Cina. Cina ya. Langsung pinter. Ya. Pencolot. Sikile papat. Oh iya. Tuh. Kita mau nah. Apa? Salah. Kodok. Keliru. Kata-kata. Salah. Kabeh. Apa jawabnya? Sebenernya jawabannya putumu lagi berangkang mencolot. Ini bener lah. Menurutku sebayang.